Urip ana kutha luar biasa. Terima kasih matur sembah nuwun Kang. suwun nggih. Ngapunten mboten buka sampean enggak? Oh, enggak apa-apa, nggih mboten napa-napa. Dungane nggih diparingi sehat walafiat kabeh. Bisa ketemu maneh, bisa layangan maneh. Nggih, insyaallah. Amin. Bismillah. Nggih. Penting sehat nomor 1. Mbak Nasrun juga sih. Mboten Pak Kaji Estu. Dan luar biasa dengan sampun kersa dono sewaktu. Ini salah satu warga yang luar biasa. Nggih, sopo. Terima kasih Pak Kaji ya. Nek kowe lagi dadi takmir wayang jare karam. Ini gula. Ya, tidak ada jadul. Ada gese. Iki minangkani pamundur dari ibu-ibu. Cinta Merah Jambi bisa. Nggih, itu belum darah. Iki mau dari